Nyapa to Cik Yahyine dilebokne? Arep udan iki lho, mek media tok ae. Ayo, ayo. Kang delokan mundune wis kenyang. Ayo to. Piye iki lho media dolanan iki. Lekmu geran. Ndak digo mlayu neh wonge. Pakane apa iki? Momol. Mau pakan momol. Ya, kalau jonine entek. Doyane sapimu yang. Doyan lah. Iki sembarang-barang. Nah, Tapi ketoke ya lemu no ya anusan. lemu kaya apean. Apa dijek wae penake piye? Hus, Nyapa Hus? Oleh apa ora? jo. Eh? Gak oleh. Lah nyapa ora oleh madhep rene to tae. Mbekmu ae sing JU. Aja. Mbek endi? Wis ya, wis ya, wis ya.